Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Bolo-bolo Jombang PLOSO. Iki ijin ning daerah PLOSO. Ana sing ngerti komen iki PLOSO ngendi jel. Sopo sing ngerti kok oleh voucher ning jero video iki. Voucher internet yo. Angine jango wes iki awan-awan lewat tengah sawah, kiri kanan banyak padi yang baru ditanam. Ojo lali videonya di subscribe yo. Ben aku tetap semangat gawe video pas aku lagi mlaku-mlaku ning embong. Pantau terus videonya ben oleh giveaway di dalam video-video yang aku upload yo. Jolali yo. Di subscribe, ditonton full, enek hadiahe voucher internet di dalam videonya. Lewat perkampungan wesan ini, perkampungan lo ya iki. Posisi iki wes ning pinggir gunung ya. Ana sing wes ngerti kok daerah iki sing tak lewati iki. Buset, ana Pertamina yo ning daerah pegunungan cilik ngene iki. Pertamina mini tapi kuwi menggehe. Masjid wapi, masjid wapi ya, kaya masjid ning Malang iki kalau guys. Instagramable masjidé. Monggo sing katene foto iki ning daerah ndi foto diparani yo guys yo. Para nono daerah sing ngerti jangan di komen. Enek burung ku Garuda, ku burung Garuda ku. Oh di apa nih bur. Sawai wis terasiring, sawai terasiring daerah kene iki. Thank you.
Ayo jolali di subscribe yo, di subscribe ben oleh giveaway voucher internet gratis. Tonton sampai habis video ini, pokok engko enak voucher-voucher ini jero video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jolali di subscribe ya, ben oleh giveaway voucher internet gratis.